nyapu tok ae, ndak terus iku marene. Ya njak li tuku wo nang kajimat kono. Ya ndi mak duwike? Nyapu tok ae, tek terus iki sapi tok. Ya se tak jekekno duwike le. Yo iki duwike. Ke tuku sawi, lada, ambek terong. Yo, Yo, luwe aku. wis dong budal lo. Nyapu tok gaweane. Wong, ndaro warunge kajimat wong. Limat. Ning wong. Ning ndi? Aduh. Iki kok tuku apa ya, Rek? Sawi terong teladak. Tak eling-eling ngene laku. Tarik ses. Semongko. Sawi terong teladak, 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 sawi terong teladak. Tuku di. Di tuku di. Ku apa? Lombok. Mana? Entah. Sik. Lah. Lah wong iki rek. Lombok. 1 kilo. Kemana? Timun. Apa iku? Timun. Kok kaya makaroni. Timun iku ning sampinge makroni. Rambusa. Rambusa. Terong. Rambusa kaji. Oh. Apa iku? Mak wis rambusa kabeh. Piro? 30. Saketan ya, Duk ya. Yo. Udah 40. Bruh. Tak siap lah iki. Mari le kaji. Duh. Iya rek lali. Lek kajimat iku wonge budek. Tak nang iki. Yo. Loh, iki wis teko. Kok ngene sih rek? Oh bener kan yo. Kon takon kon tuku apa tambung kon iki. Yo. Bruh. Kok apa? Lombok. Kentang ya sing Lombok. Oh. Ini ya. Jae. Lombok. Apa sih sing diomong iki?
Jancuk. Get it when I get back.